Pagi Parmesa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarane piye? Pamane piye? Dalan kene. Lah kene iku halamane sak menit pian Den. Iso halaman. dak ngono. Iki sing kari Ayo nek sarana ngene CCTV ini kan kamerane. Ini bocah ini kayak ketok. ora mepet. Tapi ki Arifin gak ngono Pak Selwan. Oh iki yen kok sik Arifin ngenteni Arifin. Dicupuk siku terhadap pager jalane ning kono kan kene sing tek. Lah Nggone Arifin kok. Lah kene kok kono Sing ndi? Kok takokno kowe. Hak Arifin kuwi. Takon baraji wis jamin. Bangun lek damis. Iya, Ra. Lek damis kudu terima bersih. Kan gak terima bersih kowe. ukur pengaruh pirang meter iki? Ya kedukurin ya, guys. Adek-adek kemi lho keteko rapan. Ora ta. Iki tak kira itu 18. iki wau Itu mek 18. iki wau. 18 papat 5 12. Ya kok bingung. Aku iki foto gedeng meling-meling ada tekan Medan lho. Foto Jadi kan pengen gedeng meling-meling. pengen gendeng meling-meling. Kaca misan nak pun. Kaca ya? Bayane. Saingane ndang lek Ciono. Komet aku ngrasakno kowe papa. Ciono di pabrik kok pada nawake dhewe, Pak. Berarti ki kudune ki padha. Menceng itu menceng lar apa-apa ngono. Gak iso. Yo pabrik mang Thailand iki terus kene. Kene. Wol. Teko kene. Rantek. Lah piye? Bangun jalan oke. Gimana mepet kono? Kono yo tak dalan maksudnya. Kono tak kok kene. Kita kene ono lek ketang mepet. Teko kae. Gak, lah kuwi kayu kuwi kok. Teko kae nek aja. Di terapa nek dalane kono. Dalane kok kene kok anu kene. Piye? Sikune mah Ndak gak sedeng ya, Pak. Tak kedarit, Pak. Mas Fakmi rasa ngono ke. Nam. Rasa muni sotang kok. Untuk duit kok nyoting kok rasa soting. Sik guys iki diukur dhisik lagi nek dikukur ngantek dipadakno teko kene iki ra dalane terus piye. Kewedi dadak aman pendopone. Pendopone kewedi. 11 meter. Wah. Apa tinggi apa Mas? Dan mbok ya ribu. 2000 nya kancane wong gede-gede kok. Arifin iki. Lah kowe nek wayah udan iki siri wikute lurung anakku, urung kanca-kancane wagih. Omahku bek. Arep bek tengah bek. Pak ya turu ra iso. Lah nek dikekno pendopo rak wis ngono rekaran. Wong gelar poso mbok apa? Ngono lho nggih. Gunane apa iso? Kabeh iki iso bermanfaat. Selama uripe sik bermanfaat ya dimanfaatno ngono ya. Muga ya iso bermanfaat. Ya sih ngono kasate Mas Arifin. Apa? Musyrik nganu dukun.
Sing pentingnya tidak menyekutukan Allah. Maksudnya dukun ini golek dino sing apik. Wong ustad kuwi ngajarno ketok kuku kudune dina Jumat, dina Senin, dina Kamis, ibaratnya ngono mau. Umpamane kok adus, kudu enek jinabatan, kudu tata carane. Ape salat, tata carane, undu, dibersihkan. Lho, kena apa najis, kena apa jenenge iki nek ilmuku ilmu apa najis kudu digosok ping 7, najis kirik, najis wedhus, najis apa wis iku enek tata carane. Padane kaya wong Jawa kuwi. Dadi iki tata carane iki kan uripe kan nang Jawa ndek kae kan yo dingonokno karo apa ki jenenge ndek jaman kae kan sonan-sonan ngono ki to nggih. Kan duwe hitungan wong Jawa ndek kae kan hitungane. Berarti nek wong ndek jaman kae hitungane elek berarti awake dhewe nerok gak nerok elek ngono. Padha wong Jawa ngono. Sing ora terlalu dramatis ngono wae. Golek apike, golek sapaate, dina iki apik, kabeh dina apik sing ora dina ora apik sapa. Kabeh apik. Tapi kan digolek paling apike. Padahal koyo ngetok kuku mau. Ajarane ukuran dukun ki sing sekirane ngene lho. Nek kanggoku yo dukun ki sing menjerumuskan. Kalau pateni suwuk kae. Nah, kalau pateni rezekine wong lah kae lagi dukun elek iki kan golek dino. No, maksudnya wong pinter. Dino sing paling apik, kaya mau ketokan kuku kudu hari Jumat bar lulus. Wong desa iki wong Jawa ki ra ilang Jawane. Nek mbok tokno agama ngono walah wis babar pisan. Ilang pokok. Angger mbok tokno agama ngono wis babar pisan ilmu ku drop. Insyaallah paring ngono sabar. Wong tuwek kok. Cek kena enek sing titik kok gak apa. Sing nduk dina gak apik sono apik kabeh. Golek. Kalau Mas Pak iki anake kiai. Kena apa ngedekno omah ora wani. Nggih. Alah joncolane dirusak, Mak. Piye iki, Mak? Piye? Pak, lho Pak, godhong telon, Pak. Wan, hajur, Pak. Asam piye ngono ki jajal mergawe ndang kaya ngono ki. Ngerusak ta Mas Pak iki nggawa-gawa Kurawa iki. Oh, nek ngrusak. Wis to aman kok tak kei roti. Aduh, Mbok rusak ya tak kei roti yo. rusak tambah diweki roti. Iya wis ora apa-apa. Oh alah Dede ku nek nandur mbayani. Walah cakar ayame wis dadi. Jan tenan kok wis garcep pokoke. Iki bekeme wis dadi purung ki, Mak. Bekeme apa kuwi? Walah sik to sabar nganggo dina. Lho Mas Pak me ngedekno lho. Omah loro rawani kok padahal kuwi anake yai. Omah loro rawani kok. Oh, kuwi jare tekok Pak Yai ndi cak Yai ndi kok. Oh, Pak Yai ae cek ngedekno omah loro rawani kok. Sidan diweno lek damis ora wani tak weno anakku. Aduh, lempar lembing iki. Iya iki piye? Ben golek jayane awak. Jaya Wijayanti. Lebu kandang diambung sapi mur, gekno kopi mur. Sakno ku nek mergawe ra tenanan iki kok nek tak syuting ngene iki bahaya kuwi. Ngger gak tak syuting mergawe malah lemot. Ketoke ukar-ukur tok ngene ketoke mergawe. Sitoke engko wis mulih ngono ae. Alah. Nang tak syuting mergo Mas Pak aja kuwatir, wis mbok tinggal mulih ra apa-apa. Ketok ukar-ukur. Ukar-ukur lah yo. Malah wonge muring-muring tinggal mulai yo. Engko surut wis Allah Akbar mulai. Wis ngono ki penggaweane wong Jawa wis ngono kuwi. Amoh pokoke. Angger mergen kowe lek damis amoh. Gekno kopi, Pak. Wis ta. Rasa kaya wong tipis. Trimo kopi tak gawekno.
Cakar ayame dadine ndek apane, Lek? Ini becak. Kok cepet men ngono. Ya tak kono lah. Iki langsung dadi, guys iki. Wis karek dinane Mas Paim apike sok apan ngono, guys. Dadi kabeh ki yo nganggo dina yo, Pak yo. Nganggo dina apa rene tak tekoki. Panas. Loh, wong urip kok panas mo? Panas itu adalah sehat. Kowe dek nurut gawe dina iki piye? Tapi wong Jawa kudu itu nganggo petong di takon Mas iku. Wong Jawa kudu di petong ya. Orang nganggo petok repot iki. Nah, Aja anggere berangkat. golek apa Lek? Wijaya Wijayanti. Iya lho. Mlebu kandang diambung sapi. Pur. Kopi mur sakno ngomong wong papat kok kei kopi mo kok wong tipis ae. Gawekno Mur. Ngopi ra? Ala kae poso kae kiyaine. Ora tau mangan enak kowe. Wis kadung kenaken. Jare 40. Lah iya 40 papat glinding lho Lek. Nah, kok tipis ae. Ndang gawekno kopi kono. Dadai embung. Ora ya banyu-banyu apa kok. Iki ki men kanggo bolak kanggo apa ae, Pak? Kanggo iwak ya kanggo. Oke. Iwak ya kanggo. Ngerancang wesi kanggo. Apa kanggo kabeh sopir kanggo. Jane wis to. Kanggo tukang muat kanggo. Dian tenan. Ilmune dhuwur ilmune. Ilmune kedhuwuren iki. Takon ngek kopi sik. Gawekno kopi, Mbak, minta tolong, Mbak Mur. Lah, 3 meter. lah jare Mas Paim teko kene lho, becak iki. Mriki niku ki sapa napa sing pas pinggire niku? Pinggire Pinggir. Undangan niku ta. Mboten tundakan. Dadi nggih wis entek-entekane Ini gimbal iki. Selasar. Gendeng pinggir, gendeng pinggir. Duh, ora sesek. Banyune lho, Mas. Oh iya, banyu ini. Nah, mungkin banyu ceblok ini ora tok repot. Nek niki kula jajal siku mungkin dipilah sing penak. Iya, dicoba. Wih, kaya omah tingkat apa kayak ngono an. Oh, lha piye? Oh, omahe wong kaya. Omahe Arifin niku ya. Ngeri niku. Ombo soalnya mah niku kersane urukane stabil nek ditahan. Nggih. Rotine mur diris-iris. Ya. Ki rotine. Wong tuwek. Alah wong panganan Pak. Wis dikekno kopi ku ben diadai. Jemung. Guys. Wong kabeh ya tanggane, Mbak. Sing merga iki tanggane, Mbak. Kok ketoke kok gula-gula kok ora metu. Iki kok ya perasaan lho, Mbak. Dianggap kuwi kaya wong tipis ngono. Dames merkene ngene dames suwene 5 sasi 5 tahun kok ora kecer. Uyah jarane kok ora kecer omongane gembluduk. Sundul langit. Omongane tok sing bledek. Lah iya. Iku warah-warahane emur. Sing ngirit. Oh, andane roh dhewe. Aku nek dingonokno mendingan kuwi warane emur. Pemirsa. Mur ki kondi ilmune. Balikne. Lho kok mbok balikno aku nang. Lah kok sesuk bolak-balik ngono. Pokoke piye-piye ki ora kok wong tuwek wis to. Kakek. Becut. Siti Kas. Au. Anu iki gak nganggo anu. Ngono ki lho sing kaya wesi ngono ki ae, Dik. Dingan ni siku nganggo besi. Heeh, nek nganggo sinol ijek jos, tapi nek nganggo ngene iki kurang jos kowe. Kurang siku. Masuk tukaran duwe siku ngono kowe sing kok besi diganduli.
Oh, lah to. Kuwi Iya. kanggone anu nak wis nak posisi anu. Lah kuwi selang. Selang ya ana. Iki niku lokasi. Ora usah nggo selang dhisik ngono. Ora no. Oh, beda nek Siku ya. Lokasi. Matematikane ngono, disiku dhisik. Oh. Lah aku ki tukang anu kok, tukang ngomong. Nek aku ki tukang, ndek niki tukang asli. Krono. Motor. Motor iki yo ganggu tok ae. Kalau De, Pak De kapine De, nang diombe dhisik. Ombe. Nombe kopi guys. Mbak Mor. Walah. Ajane tangkat napa? Budamis. Ajeng kirim anu iki, pasir iki. Jenengan tangkat Budamis. Nggih. Niku lho sebelah. Jenengan Kula niku Bukemis. Bukemis. Dambes kali kemis benten. Oh nggih. Mese sami tapi nggih. Jadi kan anu kalau kan bojone Sing ngangkat sinten? bojone Mas Paim. Dah. Pasir. Mas Paime pundi? Mas Pak pundi? Kok mboten paham lho iki. Oh. Lho. Anu nika menawa. Oh. Talami kaya roh sithik-sithik saiki lari. Pun supe. Iki jajal. Leru kabeh Mas Pak iki piye iki? Lembut. Sing anu pasir Lumajang. Nggih. Iki sing jenengan ketok pinten, Mas? Niki sing diketok pinten? Nggih nek liwat mriki nggih 3. Semua. Nggih lah. Waduh. Lah. Ketok kabeh. Iki kan jarene kan mepet rono. Karena masalah mepet rono gak masalah rapopo. Engko sing sebelah kono kok dikek talang. Nah. Mamane bingung nyeploke banyu. Tanah sampe nambane dikek joglo ternyata yo. Tanah. Sauplik ngono tok, guys. Orang mlebu tanah iki menggurine iki nyut mari, Mbok. Apa disikono karo iki akhirnya nyiku dalan. Apa disikono karo Omahku kurang rono. kuwi apane? Omahku kurang rono. Kurang rono. Yo ora. Kurang rono tanah entek kono. Ya ora entek sih jek guys, jek ana sekitar semeteran. Ayo jalan. Kita sih kuno dalan ini kayaknya. Berarti ki kene. Heeh. Cek tetep kene, maksudnya sokone kene. Wis pas teko kene. Ini lagi nih ikut dalan. Oh, cek apa jenis cek Padang dan memang. Berarti ini maceng. Urung. Ki urung. Engko pelah kene pelah. Sama-sama. Kok matematika ini. Yo kae Mas Paim wis ngene iki wis makanan sehari-hari. Kayak ngukur klambi gitu. Klambi gitu. Waduh. Gak uman. Nek niki ngangge siku dalan Pak nggih. Siku pager. Mobilnya mriko, Pak. Mriku telas iki. Metu kene gak iso, Pak. Kowe engko nganu malah. Nek dalane kene iki. Nah, nek sing ndek wau niki. Nek sing ngagem niki wau siku pundi, Pak? Sami. Sami. Kuwi tadi masih antar-antar.
Dan ini di siku tenanan, jatuhnya di situ. Lawang kene iki. Nek lawang iki ditutup ya ora apa-apa sih, Mbok. Piye? Oh, lawang akeh lho. Kayak guri kan yo lawang to. Nang lawang. Itu nyandek Mas, menurutku kan. Betul nyandek. Lha kok gimbale ora Betul nomor. ketemu omah kuwi nabrak omah kuwi. Hmm. Kembali 80 ya Mas. Oh iya gimbal sing anu kuwi ya. Aku sedang mungkin pasir. Setengah. Nek seradi maju terus sakit nih sami mawon. Aku tak rajin. Ayo. Kurang betul. Jalannya kena piye, Pak? Jalannya mriku mawon. Elek lho Mas, nek krono. Bukan masalah ininya. Kesok saiki tek penak ya, Pak ya. Jadi nganggo pasir rumajang di pos itu. Pasir keluar ya. Rumah. Oke, Pak. Nah, Pak, tapi ora ketemu sudah motor jadi nyanda. Ini ae. Wis anune cekek kene ae lah. Kapan? Garasi. Ini wis nih apa ternyata itu tunggu ke bukunya mungkin. Ngono. Jalannya itu kono tapi